iki sopo iki? Langsung tak pateni. Aduh. Ora iki lho. Wes, yen ngono mung kare ngidak. Kok jan luar biasa, Mas. Wah, ora Pak, ora. Dalu mriko lain daripada yang lain. Wah, luar biasa. Gitu, Pak. Nggih. Wah, jan rumah kula. Dos pundi kahanan dalu punika wonten Karang Talun, Pak Eko? Rumangsaku gerak dan kekompakane warga masyarakat sangat-sangat antusias, Mas. Gitu. Mergo ya panjenengane bapak kepala desane bapak Agus Imam Wijayanto. Nggih. Oh, sing ngompakne sak sembarangane termasuk iki mau seragam nganggo kejawen lah semi Jawa Timuran. Wah. Niki Karang Talun tempo dulu. Okay. Semelanipun perangkatipun damel busana kejawen, warnanipun lurik. Heeh. Apa to Mas sing diartine lurik kuwi, Mas? Lurik kuwi saka dua suku kata. Lu kalih rek. Nek sing lu, lu kuwi tumindak o sing lurus kaya jalan tol. Ya. Sik to kok jalan tol iki kok lurus to, Mas? Jalan tol kuwi mesti lurus, ora ana jalan tol kaya obat nyamuk. Lah nyuwun sewu Pak Eko. Nggih. Kenek apa jalan tol iki kok kudu lurus? Yo ben cepet. Pancen pembangunannya harus gitu to nggih Pak Eko. Nggih. Kenapa jalan tol kuwi kudu lurus niku sampun dikodratke kali Gusti Allah. Lho, lurusnya jalan tol niku nggih. Ngantos dikodratne wonten ayate. Jalan tol niku wonten ayate. Nggih, kenapa jalan tol kuwi kok kudu lurus? Sebabnya apa, Mas? Ih, dinas sirotol mustaqim. Tunjukkanlah aku ke jalan yang lurus ibaratnya koyok dalan tol. Mula dikodratke dalan tol iki mesti lurus. Dadi tol iki lurus. Nah, rek rek artine dadi wong urip aja duweni rasa serik, iri, dengki. Itu yang menyebabkan ora iso dadi guyub rukun, gak iso njaga persatuan dan kesatuan. Ora kaya piantun Karang Talun sing hebate meriahe kaya ngene ya. Karang Talun iki desa paling sugih dhewe sak kali dawir. Sik to, kowe kok awakmu iso ngomong nek desa Karang Talun iki sugih dhewe iki nggon ndi, Mas? Lah kuwi duwe Monas. Ndi? Lah Monas teng Pertelan Kidul niku lho cedhake kecamatan niku, Pak. Mas aku kok Karang Talun niku hebat, hebat, Mas. Karang Talun itu desa yang terdiri dari 3 dusun, RW-ne 7, RT-ne 36, jumlah penduduknya 7684, rondone 143. Apal sak rondo-rondo. Apal, Pak. Mriki rondo wonten kalih lho, Pak. Sese to. Rondo kok enek loro, nek rondo iki pantese nggih siji to, Pak Eko. Rondo teng mriki niku wonten rondo dalam negeri kalih swasta. Rondo negeri kalih swasta, Pak. Sese to, Mas. Rondo kok beda-beda, ana rondo negeri ana swasta, kaya pegawe to, Mas. Nek rondo negeri kuwi rondo sing wis resmi bercerai, pegatan kalih bojone, niku rondo negeri. Oh iya iya iya. Nek rondo swasta kuwi wong wedok sing ditinggal bojone mergawe tenggene luar negeri. Jenenge kuwi rondo swasta. Dadi nek bojone mergawe luar negeri kuwi rondo, nek bojone mulih gak rondo. Dadi swasta, Pak, niku. Okay. Wilayah ndi, Mas, rondo kuwi, Mas? Ya kuwi polsek dan sekitarnya kuwi. Kuwi rondone wah akeh niku, Pak. Sik to, kowe iki dadi dagelan kita kok ngino rondo to, Mas. Aja dak sia karo rondo, aja meneh mbok gawe atine lara. Nek atine lara ndike padha karo ora trimo, nek ketoke kowe wis ora tresno, titipno bali desa ben dipangan kami tuwa. Kami tuwa harsono. Ayo ambil. Kowe iki kok rumangsa. Kesempatan malam hari ini Pak Eko, Mas Andi, dengan tema Karang Talun tempo dulu. Betul, luar biasa, Pak. Kula gumun setahun jembleng serendeng lho, Mas. Ngapa? Piyai kene iki nggon grapyak, nggon nglenggake karo dagelan ku ora kaya piyai-piyai liyane. Apa iya? Aku diliwatke mburi kono langsung dipapap niki. Napa niki? Dapure perangkat-perangkat desa, Mas. Eh, diling dapure perangkat iki kaya ngene iki to.
Pernah ngomong cincet kok ditawa aku ya perangkat. Iki lho Mas, iki lho niki lho. Anu pawon. Lah pawone perangkat niki kula dilinggene. Wah, iki Mas Lendro to nggih nggih. Wah, diaturi maem pecel. Monggo Mas kula aturi maem pecel. Saking grapyake Mas. Kepethuk karo Pak Babin Kamtip Mas, Pak Wildan sing gene ngopeni rondo swasta mau. Kono. Iya iya. Cekap polsek ya Pak. Oh, Mas Lendro to nggih nggih. Bar foto terus dihapus, aku ditawani kopi. Monggo Mas Lendro kula aturi unjukan kopi. Foto terus dihapus lho kok bangga aku. Sebenarnya pas foto dihapus. Lah coba mriki lomo-lomo, Pak. Kula nembe dugi lho lah kok. Oh, iki Mas Andi TV. Monggo Mas mampir. Ditawani Mas aku. Sopo sing nawani? Wong wedok. Lho pas ngopo kuwi, Mas? Ngemi anake. Aku terus monggo lho Mas ngemi. Mboten mangke kula ngombe susu kadaluwarsa. Mriki hebat Pak Tempo dulu. Betul, luar biasa. Pak Lurae Pak Agus, Agus Imam Bobo Agus Imam Wijayanto. Wah, ndongakno apa Mas kanggo masyarakat kene? Yo didongakne to Mas dengan adanya peringatan hari ulang tahun ngiras-ngirus PHBN karo Basar memperingati UMKM nggih, nggih Pak nggih. Muga-muga warga kene tansah guyub rukun, gemari pahlo jinawe, cepak rejekine adoh saka bilahine, muga-muga tandurane malimpah ruah, panene asile akeh. Ya. Oh iya apa? Loh, dungane pro yo apik to, Mas. Apik apa niku Mas justru donga ora adil. Tek ora adil lho Mas. Piye, Tru? Piye, Tru? Piye, Tru? Wah, tak dongake muga-muga sing diutang utange lunas. Amin. Sing ngutangi lali. Amin niku banter. Sing utang akeh ke amin. Sing panen muga-muga panene akeh asile malimpah ruah mati ketekuk sok ben dianakne sing aran PHBN Basar kaya ngene iki Mas. Ngeten iki lho donga radi lho jenengan. Heeh. Yo. Sing panen muga-muga melimpah ruah. Niku malah justru donga sing mboten adil. Kok ndak adil iki piye? Yo nek sing di sawah. Lah sing di sawah. Sampeyan dongakno kaya ngene ku apa ora lara ning ati? Apa meneh kok piantun kene lurah sosok bengkoke digadekne. Eh wis ora ya saiki Mbah Lurah iku digarap dhewe. Ya digarap dhewe tapi saiki SK-ne sing mlebu mergo tambahan 2 taun kepapuk kene. Warumangsane ndongane mbok sing apik. Lah ndongane sing apik. Muga-muga sing duwe sawah panenane akeh, sing ora duwe sawah insyaallah taun ngarep iso tuku sawah. Kuwi donga sing pas kuwi. Oh kok ora iso mbok mirsani iki Pak Lurah Pak Agus. Pak Agus kon ngapane kon delok Pak Agus ora dagelan kok kon delok. 3 periode nggih to Pak? Nggih. Wah wah niki nek gak piye Mas? Ya iki lurah sing apik koyo ngene iki to Mas. Lho ora sambuk omong to Mas. Jempolan. Lah dadi Pak Lurah niku abot sanggane lho Pak Eko. Abot apa ya enteng. Eh lurah iku abot kok Mas kok enteng iki. Lah nek abot ngapa nyalon lurah? Eh nyalon itu bukan masalah apa ini kontestasi namanya pengabdian karo rakyat Mas. Kalau ada tembungan ing ngarso sun tulodo ing madyo mangun karso tutpuri handayani pas kanggone Pak Lurah iki Pak Agus iki apa kuwi ing ngarso sun tulodo dadi pemimpin iki kanggo contoh wargane kanggo tulodo rakyate pindane kaya Pak Eko dadi pimpinan malam hari ini nggo contoh ya nggo contoh dalang. Oh paling tidak saya juga 2 periode menjabat sebagai kepala desa 2007 2013 2019. Abot apa enteng? Ayo abot no ngadepi suasana ngadepi masyarakat sing beraneka ragam kok. Abot tok nganti 2 periode. Lho, mergo yo panggilan jiwa. Ngono. Lurah kuwi enteng. Abot yo Mas iki kok abot piye? Lho, tanggung jawabe upama nyuwun sewu lho, lurah kok ora abot iki piye? Ana wong kecelakaan lurah digoleki riyen. Eneng wong meninggal lurah mesti tak jia. Enek wong gendaan, wong demenan lurah digoleki sik. Ayo, ora dene ana apa-apa ku mesti manggon ngarep dhewe. Lurah sing dihubungi dhisik. Pisanan ku mesti lurah. Lah saiki nyapa mbahmu wingi mati sing ngeduk kuburan kok ora lurah sik. Eh pikiran ana apa-apa lurah sing digoleki dhisik, mbahmu wingi mati sing ngeduk kuburan pertama sapa? Anu, Lekman. Lah iya, lurah. Keri. Eh,
sing abot ki tanggung jawabe Mas, ora perkara-perkara kuwi. Kowe mau ngomong apa? Ing ngarsa Suntulada ing madya mangun karsa tutwuri Handayani. Ing ngarsa Suntulada sebagai pucuk pimpinan, mergo iki manggon ngarep nggo conto wargane enek elek apike desa ana pembangunan lan orane tergantung lurahe mergo kanggo Tulada. Ayo. Terus ing madya dadi tengah-tengah iki memberi motivasi kanggo rakyate. Tutwuri Handayani sing ning nguri menehi dorongan. Niku sing nyiptane sinten? Lho, Ki Hajar Dewantara kuwi. Ah bener ora tau sekolah kowe bebek iki. Sing nyiptane tembung niku lho. Mergo saka piye? Kata-kata sekolah ora siap bundel goblok iki. Niku kata mutiara Mas dari dulu Mas. Nyuwun sewu sing nyiptane Ki Hajar Dewantara. Diciptakno tahun pinten? Wis suwi to? Wis suwi. Suwi pancen aku percaya tapi untuk tahun 2024 ing ngarsa Suntulada ing madya mangun karsa tuturi Handayani niku pun boten berlaku. Lho, kowe aja sembrono lho. Iku sudah ngomongne agama, loro ngomongne negara lho. Nggih, klerune omongan iki kowe iso dawa perkarane. Niku sesuai dengan perkembangan zaman ing ngarsa Suntulada ing madya mangun karsa tuturi Handayani. Nek tahun 2024 niki mboten kangge. Sing kanggo niku sakniki ing ngarsa numpuk bondo ing madya mangan kanca tutwuri golek rai. Sik. Ya sembrono. Lho niki kula iso ngomong ngene ana iso pertanggungjawaban. Iki barengi arepe pilkada lho. Nggih. Jangan memecah belah masyarakat. Mboten. Aja goreng-goreng permasalahan lho Mas. Seorang kepala desa, calon kandidat bupati paling tidak itu punya kecerdasan dan pemikiran yang hebat. Nek niku kula percaya ning perkara tembung niki nek digatone tahun 2024 sing berlaku nggih ing ngarsa numpuk bondo ing madya mangan kanca tuturi golek rai. Kuwi piye dasare kok ngono? Sik Mas, dasare piye? Ing ngarsa numpuk bondo wong sing gawene ning panggonane ning ngarep kuwi mesti nglumpukne bondo sing akeh. Percaya mboten? Percaya mboten? Yo. Lah aku percaya mboten kok malah lolak-lolok. Aku ya mikir loh su. dalange miso lho. Lho, jare kan pon iki percaya mboten? Ing ngarsa numpuk bondo pengen conto? Contone apa Mas? Pak Eko ning kene sing dadi pimpinane wayang iki sapa? Pak Eko. Panggone ning ngarep iki mesti numpuk bondo. Nek ra percaya bengi iki wayang sinden yoga pemusik karo dalang sing blonjone gedhe dhewe sapa? Dalang numpuk bondo. Sampeyan ing ngarsa numpuk bondo sampeyan dadi pimpinan mesti numpuk bondo sing akeh arep nyalon wakil bupati meneh. Sik. Ben boso ora dadi. Mas. Kowe wis kliwat. Kowe ra sang goreng-goreng perkara Mas, ora gathuk-gathuke. Lah nyapa? Nyun sewu. Sebab e apa Pak Eko kok manggon ngarep bayarane akeh? Mergo Pak Eko dadi dalang. Nyun sewu. Dalang ki gawean sing abot Mas. Abot apa? Dalang ra usung-usung debok kaya abot. Kecuali nek kowe mau usung-usung debok kuwi abot. Lah ngene iki dalang. Limbuan tok bar iki perang gagal JB sing ganteni. Abot kondi. Nggih ta mboten? Iya. Ayo. Wis takoni le, wis manut le. Saiki ing madya mangun karsa. Ing madya mangan kanca. Lho, sik sampean sing ati-ati mangan kanca iku piye to, Bi? Gak aku ngono kuwi. Lho, justru wong sing ketoke apik kali jenengan itu punya niat yang sangat jelek. Hati-hati lho, Pak. Sopo piye? Niki bener mulane ana tembang bojomu tak silie. Niku mergo saka ing madya mangan kanca. Kula kali Slendro ngaten ketoke apik, tapi ra ngerti. Slendro pengerti nek bojone bendina tak pangan. Lho. Kuwi contoh ketoke apik tapi elek. Kowe kok doyan to wong bojoku lho pincang. Alah pas mendem ae ra apa-apa, pincang asike liyan-liyane ngra pincang to. Tak tu apa kowe kowe. Dadi napa mboten ana tembang ing bojomu tak silie. Apa entuk Pak? Bojone disile Pak. Ya lek dalam kesehari-harian itu ndak boleh to. Ora entuk. Baju iso dipinjamkan, celana bisa gentenan. Ning nek wis teko rumah tangga teko bojo ya ndak entuk. Mergo garwa niku sigarane nyowo. Mulane aja gampang percaya karo wong sing ketoke apik tapi niate elek. Oh, iya. Sing terakhir tutwuri golek rai. Lah niki biasane muncul menjelang pilkada karo pilihan lurah. Loh. Sik. B.
Lah kowe kok iso menjelang pilihan lurah karo pilkada mbok gatuk-gatuke umpamane Pak Eko arep nyalon ketemu karo aku, karo kowe. Pak, kula niki lho duwe anak buah paling gak 1500, Pak, urung ana sing nyangking. Monggo Pak golongan cangking wis to gampang-gampangan 50.000-an mon gelem. Jenengan ketemu jenengan kok ketemu sini jero. Nggih, ke calon, Bro. Iki lho calon, iki lho anak buahku, mbakku dicangking. Duwe ora tekan ning warga, ana paribasane. Apa, Mas? Ana tekek mangan. Pager sing karepe duwe entek dipangan kader. Iku lho, Pak. Sampeyan iki ora dadi mergo akeh tekek-tekek niku wau, Pak jenengan. Canggemmu. Yo, lek jaman masa-masaku wis kelewat, Mas. Nggih. Mulai saiki awake dhewe menetralisir suasana. Betul lah, betul. Pilkada tanggal 27 November iki aman terkendali piye. Beda pilihan aja tukaran, beda panemu aja nganti padu, Mas. Sing penting guyub rukun kaya warga Karang Talun. Mula pepatah sudah mengatakan NKRI harga mati satu nusa, satu bangsa, satu bahasa Indonesia. Kuwi lho, Mas. Wis sawe bahasa Indonesia iki. Loh. Lalu menghina gue, coy. Lu gak tahu gue aslinya asli Jakarta. Lu siapa? Lu gue Jakarta. Jakartanya mana? Tanah Abang. Tanah Abang. Yo, Jakarta ku ada di E. Main dong sama Pak Eko Prisdiante. Prisdianto. Ayo jadi E. Sama Pak Eko Prisdiante. Iya. Emang lo di Jakarta ngapain? Lu dulu gue aslinya di Jakarta atlet, Pak. Woy. Atlet apa? Atlet karate sama pencak silat. Di sana gue jadi mas. Duh. Pencak silat, Mas. Ah, jadi ngomongi kok nek silat itu jadi si kalau buat silat, Pak. Lalu sekarang kok di Jawa? Gue udah lama di Jawa, coy, sama kakak sama adik gue. Lah bapak sama ibu lo nyokap sama bokep. Serasa bahasa Nusa. Nyokap sama bokep di Jakarta nonton bokep. Kowe nek perkara bahasa Indonesia ora ngalahne Pak Eko. Oh, lha apa ya iso? Lho Pak Eko iki sedo omong. Jenengan bahasa Indonesia sakit, Pak. Wah, aku bahasa Inggris tak pangan. Lho, bahasa Jerman tak pangan. Ono IPA? Oh, ndak lek iki. Iso tenan apa ora? Alah Pak Eko to, Mas, omongono. Nyuwun sewu nek Indonesia dijawakne sakit. Indonesia dijawakne sakit mawon. Nek sungai niku napa? Sungai kali. Nek ikan. Ikan iwa. Nek laut. Laut segoro. Ngono kok iso bahasa Indonesia. Loh, pantes nyalon radadi. Loh. Bener ya be ya. Bener segoro kocok iki. Nek sungai apa? Kali. Nek ikan? Iwa. Nek laut? Segoro. Laut kok segoro. Lah piye? Laut iku mulih. Loh, kok iso iki, Dok? Laut. Mulih. Wah, ora tau dadi kuli. Niki kan kulino melok grup kombi bersatu nih Bapak. Mulo nggih apal kaya iki. Marumang. Wong kowe bahasa Indonesia lho ora ngerti kok. Ora ngerti apa? Nek ngarani sikil apa, Mas? Kaki. Nek mlaku jalan, nek pipis. Kencing. Nek pipis anyang-anyangan. Ora iso ora pudeng ora pengalaman, nek pipis anyang-anyangan, Pak. Wah, enggak ngerti kok. Aduh. Nek sikil apa? Kaki, Mas. Nek mlaku jalan, nek pipis kencing, pipis anyang-anyang kan. Kencing tawar-menawar. Kok iso ya? Iso tawar-menawar. Saiki nek anyang apa? Anyang ku ya ditawar. Tawar. Nek pipis ya kencing. Nek pipis anyang-anyangan kencing tawar-menawar. Nguyuh ngajak nyang-nyangan ya Pak ya. Lagi ngerti ya. Ora pengalaman. Kowe wedhus apa wedhus? Wedhus ya kambing. Nek macan harimau. Lah saiki nek celeng. Celeng ya babi hutan. Aduh, gundul mulo nek cengok kowe iku. Celeng iki babi hutan. Ora iso. Wedhus apa? Kambing. Nek macan harimau. Nek celeng tabung. Lah kok iso lho? Lah nek celengan bahasa Indonesiane apa? Tabungan. Oh, jadi kuwabe iki duwe celeng kabeh lho sing-singan iki. Lah kok basa di awur-awur sing penting awake dhewe. Sik, perkara bedhek anak pisan neh. Lho, sampeyan saged bedane apa kabel karo wong wedok? Yo. Ya nek kabel niku nggone setrum, Pak. Nek wong wedok niku menungsa. Ora iso. Bedane apa kabel karo wong wedok? Lek kabel udo kuwi iso mateni wong. Ngono lho. Nek kabel kuwi nek kabele udo iso mateni wong. Lah nek wong wedok. Nah lek kabel lek udo mateni wong. Iku nek kabel. Ana strume ya udo mateni wong.
Iya. Nek wong wedok. Nek wong wedok, Pak. Nah, lek kabel kuwi mang, ya toh? Lek udo mateni wong. Nggih, nek kabel iku nek udo iso mateni wong, nek wong wedok. Lah ya sing tak meneh lek kabel, ya toh? Lek udo kan mesti mateni wong. Kabel niku napa, Pak? Kabel. Kabel napa, Pak? Kabel, Pak. Kabel lek setrume lek udo wong mati nyekel. Nek wong wedok, Pak. Lah ya lek kabel. Wong wedok. Ya pikiran dhewe. Lah niki napa bedane godhong kates karo wong wedok? Wis. Lho lek godhong kates iki wit-witan nek wong wedok iki menungso. Salah kliru. Lek iso iku. Nek godhong kates niku iso ngempukno daging sing atos. Lek wong wedok? Lah nek godhong kates niku Pak nggih. Nek godhong kates iki to. Iku iso ngempukno daging sing atos. Iki sik tak urus, iki tergantung wedoke enom apa tuwa. Lah nek tuwa Mas yo udah ya panggaran dandeh nawae iki. Lah kowe Mas wong wedok nek iku yo ora iso. Lah nek tempo dulu lah nek koyo ngene iki ketoke macak wedok ke Pak kok urip kowe iki ayo. Uripke apa mateke malah modar ra iso. Bali sing iki yo mendelep aku malah. Ayo balik karo Mbak Elisa. Ayo lho niki. Oh tak gantengke kok. Ya jaranan jaranan carane carane bojomu piye? Lah lagi nek tukar tambah karo bojoku tombok Vario siji wani aku nek iki. Wong suprai kreditan kok ya sombong. Iki nek iki godhong tahu bedanya godhong kates sama wong wedok. Enggak. Tahu pernah makan godhong kates ya? Godhong kates yang pahit itu kan? Iya, pahit. Tidak pahit pernah? Pernah ya. Pernah. Oh, dioseng-oseng itu. Iya, dioseng-oseng. Kasih wah. Lombok. Iya, wong. Sampean niki aslinya mana toh kok? Aku itu bapaknya sekotoli-toli. Tapi wes winning cowok. Piye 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 piye. Eh. Jangan saya pun mriki tulung aku niku wong budaya kabeh. Nggih, nggih, kula nggih retos. Sampeyan niku jelasne asalnya dari mana aslinya? Kula. Iya. Lah yo wes tak jelaske kok baleni. Teko ndi? Bapakku seko toli-toli. Toli. Tau rupo durung. Toli. Kowe robe. Toli toli kowe ngerti ra? Toli toli ku wah niku perang lho, Mbak. Bon. Kok perang sih? Lah toli toli. Kok tau nate toli toli dereng ten toli toli. Toli toli daerah mana? Daerah Sulawesi Tengah. Bapakku sih kok toli toli. Oh. Kowe ngerti apa ora? Daerah ndi kuwi? Sulawesi Tengah kuwi. Ayo cedhake godhong kates to, Mbak ya. Kali Dawir ngalor kono lho nggih to, Mbak. Do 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 do. Wah, pripun Mbak ningali anu warga masyarakat kali? Jeremen no seneng banget. Bohogio. Remen. Yeah. Remen no remen. Sama ya kan itu bahasanya remen. Remen. Seneng-seneng Mbak. Seneng lah, seneng. Anu sudah pernah nyicipi makanan GI? Apa itu? GI? GI. Apa itu GI? Oh, makanan kayak godhong kates. Pahit nek kalah. Oh. Eh perjudian ra kena ngawur ae. Iki Mbak Elisa iki ndak ngerti ngono kuwi, Mas. Kalau tapi... pahit enggak mau, kalau enak aku mau coba. Maksudnya enak tuh yang asin gitu. Aku sukanya yang asin-asin. Oh, keringetmu, Be. Keringetku Mbak asin. Mbak didilat. Ojo, ojo. Wah, Mbak Elisa luar biasa niki, walaupun Sulawesi tapi bahasa Jawanya hebat, Pak. Niki mboten namung nembang utawi dalang. Apa ae be, Mbak Elisa iki? Ngetoprak yo iso. Mosok be toli-toli Sulawesi iki ndekne toprak lho, Be. Lho, ana masuk kono, iringane elektron ya, Pak ya. Ya ora pati, iso ne setetes-tetek wae. Apa-apa? Setetek-setetek aja isone. Ini Mbak saya ya. Setitik ya, setitik karo tetek beda. Eh, kowe iki ora iso muni setitik-setitik ae kowe kok setitik-setitik, setitik-setitik, setitik-setitik. Lah orang bilang setetek-setetek, Mbak, gitu bilangnya. Iku artine beda, setetek karo setitik artikulasinya beda, Mbak. Titik, setitik. Lah setitik. Nek setetek kuwi apa, Bi? Setetek kuwi
koncone godhong kates. Ya toprak. Masa Mbak Elisa iso ngetoprak Mas Andi? Toprak ludruk iso masa? Lho pripun to Pak? Mbak Elisa niki bololo. Ya sing lakone sing aku reti paham apa ngono? Aku reti apa to, Pak? Reti pok, paham. Wis omong Jawa Mbak, aku radong aku Mbak wis. Iki Jawa, nyer. Reti. Jawa Sulawesi ngene iki. Oh, reti ya. Ya yang setetek-setetek tadi. Reti. Bisa ya? Bisa sih. Lakone anu Pak. Niki kan badhe sumbil kada. Ya lakone Damar Wulan Ngeratu mawon Pak. Lho, weh, dadi Brawijaya? Lho, nggih. Musa niki. Kula sing iki Dayun. Dayun kowe. Aku ya Damar Wulan. Ora pantes to Mas Damar Wulan kok ngono kuwi. Paling gak iki dapuamu ya sing cocok Damar Wulan iki Pak Eko gedhe dhuwur, aku gedhe dhuwur kuwi Damar Wulan. Iki kok ya ora pas to. Potongan kok celengan Semar kok dhuwur. Oh, tuh kok. Kayak tuh kok bangun. Dinya tuh kok aku. Somongno be aku jare itu kok be. Sirae bluluk lho kok dadi. Eh japukane apa iki? Lho nek Pak Eko pas apa iki Damar Wulan. Nek koyo kowe minak jinggo, nek ora ana ya minyak telon kowe. Aku dadi apa? Kok dadi anu lho. Tukang son. Nggih kok. Ayo gele Pak. Anu iki kencana wungu. Kencana wungu. Kowe Dayun. Dayun, aku minak jinggo. Yo, Pak Eko. Damar Wulan sakit lagi. Iya aku ndak ngerti alur ceritane. Alah alah Pak, sampean ngono kok lair ning Tulungagung. Minak jinggo niku lho Pak. Niki mangke minak jinggo ngerayu kalih kencana wungu, kencana wungu ra gelem terus melayu metuki ipin-ipin. Tekan Malaysia. Metu Damar Wulan njaluk pitulungan ngono lho Pak. Akhire Damar Wulan diwisuda dadi ratu ngono lho Pak. Minak jinggo ya. Nggih, jenengan dadi napa? Damar Wulan nggih. Cepi-cepi ngantuk dedeke jenengan pantes boten. Tuk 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 tuk. Sik tak iki kok ndak ra iso ngetoprak. Oh iya ya dites sik Pak. Doang kok ngamu aku iki rol ketoprak kok. Dikira aku ra godak ketoprak no piye. Dajal ketoprak role mlakune pripun dajal. Cepi coba ningali delok piye. Lho kowe nyepelekne karo aku lho. Lho apa rumah sama aku iki. Eh mosok ketoprak kaos kakian. Eh Mas, iki ketoprak gudiken mau piye kok ya? Iki ketoprak manis Mas. Eh, jane kuwi kaos kaki iki anak raja ya lho. Oh niki. Oh nggih. Cobi-cobi tapi raja. Oh king baking. Minak jinggo. Mlampah riyen no. Tutuk iki toprak apa patung to be? Piye-piye? Sampeyan iki jane ketoprak apa loro tipes? Iya to, Su. Piye? Lah, nek rol niku Pak nggih, mengkrik niku aja kok tangan loro. Tangan siji. Tangan siji lho. Oh, tangan loro malah koyo teko, Pak. Nek mikir kedawang, jari ditekem. Ha. Terus iki diselentrek. Pengalaman pribadi nek iki. Kedap coba-coba, Pi. Oh, dodot dibuka. Sret. Lah iki tak buka kok. Nah, bokong medet. Sret. Tek begagas sithik. Nah, dia melaku. Nah. Nasi mengguri sih, laku nih. Oh, kok kaya cuplis. Buat niki, niki roll saya ngapik. Soalnya niki saya ngerti ketoprak ambien pak ini santi. Pegang, lah pegang. Tak. Mengkerik situ. Mengkerik situ. Lagi, buka sikil buka. Dodo, bokong ngedit guri sini. Gua sih mau wet tadi. Kurang, kurang, kurang deket. Wes. Ah, saya melaku. Bener. Api sampean. Sik, Bik. Coba makune kula. Weh, sik bocah ora sampe melu-melu, weh. Weh, ora sampe raso to, Pak. Sak katen nggih mlaku nggih. Dadi begitu, Pak. Tulung, tulung, tulung. Sapa sing tulung-tulung? Niki kencana wungu. Kencana wungu tek sampean ngene. Tek, alah, ayo ndur, kalah, ndur, kalah. Aja kok lho. Tek, tek, tek terus sampean rangkul reca. Sik, Pak. Reca. Niki iki reca lho. Ayo sidan iki. Omongane sik be omongane cilik gedene. Nadane kuwi harus padha. Kale ana ana apa diajeng? Cobi cobi Pak. Ana apa diajeng? Ana apa diajeng? Kurang gedhi, kurang gedhi. Ana apa diajeng? Kurang gedhi. Ana apa diajeng? Kurang gedhi, kurang gedhi, kurang gedhi. Oleh arepe garap aku. Boten, boten. Ki bersari pianton lagi Pak Eko Iro toprak. Aku jadi minat jigo. Dayun. Sik minat jigo kene to dipacai to Mas. Minat jigo ngono ku yo ora pas to. Minat jigo iki pasuryane kelek. Yang ngerti ngono jadi Damar Wulan. Eh Damar Wulan iki gede dhuwur Pak Eko aku niki pantes.
Wes aja cuci. Wes sip. Engko duduk. Kaya cangkeme. Sik to, Mas. Ayo. Lakune Semar. Eh, kowe iki menak jingga apa Semar lek man? Ayo ayo jal jal jal. Serius serius. Cobi lakune menak jingga piye? Contone Pak, niki kan mboten paham. Ya, ndak iso aku lakune menak jingga. Lah sampean te biji kene nilai kene. Ora yo kurang apik. Kurang jejeg titik menak jingga. Oh, ngaten. Ha. Sikile diekle. Ya, yo. Jeleng ya. Lungguh ngadek wis suwi. Wah pengen dadi dak. Wis to sak karepku kowe iki nyapa kok ngatur aku iki. Urung wayah metu lek kowe lek. Iki. Kanca mesti kuning karo. Yo jabang bayi turun ning ato. Ayo lek, ayo lek cepet lek. Yo. Tuk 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 dak tak jeleng wis yo. Yo. Ayo dong, kowe suwi meneng apa to, Gek? Kowe apa? Minak jinggo teko Tulung Agung bareng lagi teko Kali Dawir. Golek pedang iki lho, kocok karo godho lho. Ora tau ndelok toprak kuwi apa? Tuk. Tuk. Kowe malah meneng ae ra melu. Ngapa damar wulan ta yongko melu wis to ngomong ngono karo kono. Tuk. Mau bok lali lho. Aku sing ngomong. Lali aku bos, bos maaf bos. Kowe ra ndang ngomong-ngomong aku ra ndang mbok celuk iki kok. Eko. Eko. Kowe iki nyapu to. Iki lho, damper. Lah nggih kula ngaduri lenggah riyen mangke tas sik dangu. Wis to suwiri tek. Dodok-dodok. Nah. Ing ing. Kawrir. Iki koyo karo aku. Lurae. Apa ta yo? Degane klopo ijo lurae. Alah pecane sing duwe bojo. Degane krambil kuning, pecane sing iso nyanding yo. Iya. Preng ono. Eh, irungmu kedawan nek pengen. Ya, ayo. Irung dijebret. Lah kowe ngono. Ayo. Aku ini serak pengen cetok karo jas moro. Sabar toh sabar. Kowe iki lek sinden api opo pengen. Lungguh, sik, lungguh. Aja merintah. Iso lungguh dhewe ya aku rasa. Rae. Apa ya? Pring kuning manggung ning kali. Sapa wonge sing ra pengen ngetok lencir kuning merakati sapa wonge sing ra pengen nyipok. Pripun swarane? Aja suwi-suwi to. Cemwe pok nyapo to. Gak grup dok prak dhewe kono lho. Lungo kono lho lungo sik kok. Elek ra opo. Iya ya wis tak lungo wis. Lungo lungo. Wis aku kan. Adalah. Eh. Kagakku ketanya. Asu, asu. Damar wulan kok banyol irae. Lah mung lunggone aku ki kurang anu. Banyol minak jinggo damar wulan. Oh ya tenan mung lunggone aku ki ya kurang pas wae. Malah bebek iku ya ngono. Ditelenene sing penak ngono kok. Bangsa aku kok. Oh, cukup lampu manglekmu. Dan kobok. Mangga lurai, kados si wonten piantun sing ayu lurai. Cuito ayu kencana wungu. Cangkemku ketatap mik tenan iki. Ora terus lho, Pak. Iki sapa nang ngarepanku? Kok kaya ala rupane kaya celurut. Pripun iki pancen ala? Ndok kono iki. Aku. Kuwi. Delok elek no. Kamu. Sapa? Kowe kuwi. Aku. Ya, dapurmu iku. Dapur. Dapur iku raib kan. Rupa tapi aja dapur rupamu. Rupamu iku. Oh, ae. Kowe apa sing ke kawentar jeneng menak kucing?
Jenggo. Jenggo. Eh, jenggo goceng 5000 nek jenggo 1500. Malah larang minang goceng to, Bek. Iki kok diajeng ayo kancaramu kok. Ala bebek golek angsurane kok irung embung ana kok to, bebek. Eh, fisikelmu ke nopo pemidak telek apa dadak ngene. Ngene iki nopo sen? Monggo ora isaru. Ora mboten pareng lho rae. Minak jenggo. Minak jenggo. Aku sing teko. Apamu sing diganggu cahyu? Pokoke mau maju ngene iki. Lah terus kowe banjur piye? Sakwise ngene-ngene kaya Kang Mas ya mundur ngene. Sakwise kono mau ngene-ngene. Kowe terus piye? Kowe iki ya padha karo aku. Dene senengane ya ngene. Kok kalah. Kowe aja ganggu gawe karo katresnanku. Ya mung sopo? Lali. Kencana wungu iki garwa aku. Niki napa calon raja calon ora waton kowe ya Min. Kowe aja wani-wani gendak sikara marang calon garwaku. Niki calon garwane sampean. Niki apa Busri? Eh jujur sing ndi? Iki dapuk Su. Oh ya Su, ya Su. Oke Su. Kowe menak sikok rasa basa. Oke. Ya. Tak jaluk kencana wungu pengen dadi bojone. Mula bispo minajingku, mula kuyo jangan tinggal angin lakuku. Apa mana gawirin beti hati kuleng papan kini. Hei damar mulan kojo mongko kue tosik wane karaku mat. Dedak kolo kerobak kerat takal muncul karek bak. Urae. Eh napas putek. Napas entek. Lah kecil-kecil gilu. Lah yo ini nganggu napas. Ono nganggu titik koma to. Mina jinggo. Opo. Apa damar mulan ngono? Apa damar mulan? Oh. Cium jep. Yen kowe cilik bakal ngunjak marang calon garwaku. Gedene kowe kepengin mateni. Eh, kepengin mateni, kepengin nyenengi mrawoso karo garwaku. Totohane jiwa rogone damar mulan. Alah, alah kowe depeh karo iki bareng arep dadi ratu. Mergo kowe ngalon wakil bupati ra dadi terus saiki pengen dadi ratune Ketoprak. Yo. Mas. Toprak gak entuk ngono, Mas. Toprak, Mas. Apa iki? Pusaka. Pedang. Ayo, yen kowe ora gelem malah diajeng kene-kene dhisik diajeng. Penggawe kene sing kepenak. Kang Mas. Engke kilo karo kuwi. Engkene merganing patimu minak jigo. Yen ngono kuwi wani karo aku. Apaku sing tak odeni? Apamu. Lah iya amuku. Apamu sing tak wedeni. Lah iya, mule. Yo. Lah iya apaku. Mui berarti ku. Sampeyan ku ngomongi apamu sing tak wedeni. Lah iya, apaku mu sing tak wedeni. Eh awake dhewe wedine nek gak kebayar, Be. Sen pancen kowe kan, ayo. Aja mung wani musuh minak jinggo karo dayon. Ayo, temenggung. Maju, temenggung. Ayo. Buta iki, buta. Hey. Langsung tak pateni. Masih. Arpine apa kowe? Tumeng. Nah, tumeng. Angkut buta. Angkut buta. Gacek, eh, macem-macem kowe. Aja uti. Angkat buta, maju. Lawan karo damar ulan. Ayo, maju. Kowe arep maju apa sing tong nggih kekuatan? Heh, candak cep. Iki disek. Aduh. Ora iki lho. Wes, yen ngono mung kari ngidak. Wes, ora damar ulanan. Aduh, kerisku metu. Wes le ndak kuat le. Eh, jane ku sinden apa aspal kok mbok glundung ne. Eh, what? Eh, kesuwen kowe tak bateni minak jigo dres. Ayo tok. Dayo mati wae, cek mati. Mati kabeh.
wis do. Jah, aku seneng nek. Kabeh wis tumekaning pati. Ayo saiki awake dhewe tetembangan sing kepenak kok ngayu. Pak, aku nunggu cempe. Cempe. Pamintaku. Kowe wis mati kok. Oh, mati. Aku yen ngono gandrung karo iki no. Nimasitase. Santen panjenengan jan nganyut-nganyut wonten ati kula. Kaya ngono jan. Aku ya tresno karo sliramu. Aja dicemek kon gegerku bar kerokan gelo. Ing donya ora genep 5, ing jagat ora genep 4. Ya mung sliramu sing tak tresnani. Syukur beja sewu. Kaya aku ya mung tresnani panjenengan saestu lho Kang Mas Damar. Matur suwun. Tresno diajeng teko ngendi iki, Mang? Nyuwun sewu, Ndara. Oh, dapukmu ganti, dapuke ganti. Iki ban. Ono apa? Ya ampun. Ndara Damar Wulan ten iki. Ha, iki Ndara. Jangan kok mboten ate mriki lho. Ono apa? Alah, nggih butuh dayuh. Oh, nggih. Oh, iki ujukane to. Tambul mboten. Arak iya. Ya ora ono toprak kok bombeni lho. Tansah rerun dongan ing sarina dalam nimbali kula ing sarina sarina jenengmu sapa to mban jenengan kok gajine kula niku kalih Ndara Damar Wulan niku kesengsem kebagusanipun Ndara Putri. Ya ta, bagus banget to. Aduh. Ning ya ora mbok ngono kok, imo mbok apake to. Wah, ketularan aku. Oh, ing sarina sawe ngene sawangan rembulan ing angoso yen tak sawang kaya endah ing pasuryanmu. Injih, rembulan kaya endah pasuryanku ya Kang. Kaya mangkono iki. Diterusake tembang. Datan kinggang. Iki sapa to sik tak tebak-tebak iki? Ing dina kalungguhan iki sik mandeg dhisik. Gusti matamu. Ganggu wong pacaran. Wong enek lagi pacaran kok tok tok mungkinko. Iki wong. Ayo nggih anu apa? Tisu, taisu, taisu. Tisu kok taisu. Engko aja dikai tisu basah. Diingi dikai tisu basah teko omah di PP. Terus. Datan kinggang saramput. Lamun adoh cakete ngati. Lamun adoh cakete ngati, upama aku dadi anu dalan ngono kuwi kira-kira pangune panjenengan dadi nopo nggih? Aku sing dadi kendaraane. Upama aku dadi kembang apa nggih panjenengan dadi sepeda. Aku sing dadi kumbange jane. Ngenciki. Ora mek ngenciki ngentut. Upama aku dadi kompor ngaten panjenengan dados nopo nggih? Aku tak dadi wajane. Oh, dadi sik numpang ning dhuwur kompor. Upama dadi kendaraan mau ngono. Upama kendaraane iki truk apa? Upama kendaraane ambulan ngono Kang Mas dadi apa? Aku dadi sopire. Lho namanya te? Kowe. Kula mbah. Gandengan lho ben. Lamun adoh cakete ngati yen cedhak tansah mulat. Bapakne to be. Lho Bu Sri, kelakuane bojomu kaya ngene ning panggung, nek petuk sidin ayu wae tangane ra iso meneng grayang wae ngono. Mulane sampean kok yo setia men karo wong iki. Lho Bu Sri, kadang ngapusi iki lho. Ayah, JB teko. Asih. Ayah, JB teko ya. Kuwi tas adu pitik ning endi, Le? Sejak Indomie milan mintuna
ayo kok. Jebe ngundang. Ayo bareng Nimas ana tepi waji. Mboten ngangge bek, Pak. Dak. Kuwi nakne kono. Sido sepe gawe no tembang sing kepenak cahayu. Oh inggih. Tak rungokke kanthi nelenggan sing kaya mangkono. Aduh. Dancet. Kowe tuh arepe mateni aku su. Sikile, sikile tak talen. Kok ndak krasa to aku. Jane wedhus kok sikile mbok talen. Wis pati rasa to kok nyepi wong wedok. Lah, monggo. Nggih. Niki dipun dawaken napa, Pak? Tembang. Tembange? Napa Pak? Lali janji nih. Lali janji. Lali janji. Oke. Ayo. Oh, betul.